Kawestinggal lawanging sono busana kaya sampun kepareng dinuga putra temanten sampun dipunemban sang juru rias lumaku kanthi lolonan jumbahaken piramane gamelan kamestingal sajak pinayungan payung eging murih putra temanten menika samargi-margi tansah pinayungan saking ngarsanipun Hyang Maha Agung samangke kaya-kaya arsa dongkap wonten ing sana rinengga lampah nyo ingkang putra temanten saya dangu saya mangu tindak nyi lebebeng jroning wisma rinengga mangkono tup jenenganipun Nimas Ayu Rara Putri Melia semu dongkap wonten ing korining wisma rinengga mangkono Nimas Ayu Rara temanten sakala wis andhodhok tindak nyuh semu lon-lonan sang juru busana kaya-kaya tansah ngemban wonten ing sakwingking nyuh mangkono tawa bot-botipun jejeripun putra arsa ngabekti sungkem wonten ngersanipun ingkang rama mewah ingkang ibu dupi sampun prapta sakala ingkang putra mangkono kaya-kaya sajak andhoprak semunipun kadya nekuk dedengkulan ngangklungaken jenggo nguncupaken asta mangkono ta wau Nimas Ayu Rara Putri Melia ngabekti sungkem wonten ngersanipun ingkang rama punapa dene ingkang ibu ayo gendhingmu ki terus meneng ae leh ndang diunekne kuwi kanggere nang wedok ayu terus ra sida ngunekke tip malah domblong ae ya tugas barang kok iya lah ya anggere manteni metu terus domblong menur to Bapa Sutris kula ingkang genduk bapa kula kepareng sowan nyuwun tambah donga pangestu Ibu kula ingkang kepareng sowan Ibu sinawung langning ketawang Ibu Pertiwi Pratamu senajan tonaming gledhong jroning pita swara parandhine tansah rimbuh rumesep jroning wardaya rinaos jroning nala semu hang rangin kaya hang anyut-anyut swaranira
mangkono wis kepareng mahargi. Sungkemiro Nimas Ayu Roro Putri Mailia wonten ngersanipun ingkang Rama Ibu punapa dene wonten ngersanipun para pinundi manggrata wonten ngersanipun Eyang Martoyati Bapa Wiji Puwagin Meyang Warni Ibu Surati Bapa Marimin Bapa Parno Bapa Tukimin Bapa Pono mangkrata wau jejering para ingkang ngarsa kasuwun donga pangestunira muringipun putra siram jamas ing mangkya rancak runtut winengkuwa mring Yuwana mugi kanthi pangwasaning tirta marta sadaya sengkala sadaya rubeda tansah kerut ya kentir nut ilining toya paribasane mbok pilih panjenenganipun para pinundi mangkono kathah sanget wonten 21 wilanganipun nadyan to ingkang kadulu naming wonten 11 tansah kawestingal andedha ang lelulur ngenira putra putri ngabekti sungkem ring ngersaning para pinundi mbok pilih mangya sampun hamung kasih karti keparenga Ibu Dewi Mranata jumenengipun ingkang putra temanten den apit-apit panjenenganipun Bapa Sutres Ibu Suli kadherekaken dening para keluarga tumuju wonten ing salebeting Taman Sari samangke kaya sampun tinata dipunemban den apit-apit mring kanan lan kiringipun ginarubyuk dening para kulawangsa tasih pinayungan payung eging anglur selur ndalidir kang apindha semut ingkang lumaku wonten ing paselan aji dasar sajuru-juru lumaris tinata runtut kalamunta sinawang wimbuh patut mangkono wau para keluarga nggenira kepareng sung donga pangestu wonten ngarsanipun ingkang putra putripun Genduk Ayu Putri Mailia semulon-lonan tindak nyo semu membat marga luminggang ing warih melaing padana katon sumunu lan sumunar dasar putra temanten rinengga mring busana basahan hawit kenging menapa badhe nindakaken siram jamas sapecak mangu tindak nyo mangu karana ngungun endah edining jroning Taman Sari ingkang sumerebak hamawangi gandhanira arum angambar-ngambar angebeki wis mo pawiwahan
Saksampunipun prapta ingkang sinedya putra temanten paringipun deyi-deyi lelenggahan sang juru busana mranata mring bapa kaliyan kang ibu dimen jajar sumanding. Ibu Dewi mangke hamiwiti lekasing sedya krana menapa Ibu Dewi mangke pinangka dadya sang pujangga Jawa. Duh para pepundhen pidhe sepuh, para rawuh, para tamu, para lenggah kakung putri, kawestingal Ibu Dewi Putri Suparni menika sampun hamiwiti menggah lekas pekasih sedya kanthi meminta mringersaning Hyang Manon murih jamasipun ingkang putra menika mangke tansah kalampan kanthi rancak runtut rahayu ingkang sarep ginayi. Saksampunipun njalbet Ibu Juru Pangarga Busana mangke panjenenganipun Bapa Sutrisno sampun jumeneng wonten ing kering Bapa mangke gantiya ingkang winursita ingkang Ibu sumangga sinambiya meminta mringersanipun Gusti Kang Maha Kawasa mugi kanthi panguwasaning tirta marta mangkono saged berat sukertan nganggo saged berat saking sambikala saged bocal saking sengkala sedaya kala wau sirna nut ilining tulya mila saking menika putra temanten siram jamas mawi tirta wening kang cinampur kalian Sekar Triwarna ingkang mapar jroning Bakar Kencana mangka wadhahing kembang setaman. Mobilé saksampunipun ingkang Ibu keparingipun sumangga wonten ngarsanipun ingkang eyang ingkang Paklik Bulik Kakang Mas utawi ingkang Mbak Yu badhe nindakaken siram jamas sumangga setunggalan nyawiji mugi lekasing sedhi tinata sang juru rias. Para tamu para lenggah kakung putri mugi lamban upacara siramipun ingkang putra temanten mugi kalampan kanthi rancak lan runtut sambudayanipun. Bupili Bapa Marimin
Bopo Parno, Bopo Tukimin, Bopo Pono. Semonggo nindakaken jejebahan ingkang luhung. Donga pamuji mring temanten Kusumaning Ayu Putri Melia. Pilih mangke sampun Ibu Dewi cecawis wujudipun Kendi Pratala karsanipun mangke Nimas Ayu Rara Putri Melia menika sesuci lumantar tirta wening ingkang madal saking Kendi Pratala ingkang sampun kepareng katuruh mekaten. Panjenenganipun Bapak Sutresno kaliyan Ibu Soli jumeneng tatap wadana utawi jajar semanding Kendi ingkang awisi tirta wening mugi kepareng katuruh. Nimas Ayu Rara Putri Melia semonggo nindakaken sesuci kanthi tirta wening ingkang madal saking Kendi Pratala mangkono gesangnya ingkang putra temanten ing mangkiyo mugi tansah linambaran kanthi aninging cipta aninging rasa miwah meneping kalebu linambaran manah ingkang suci lir pindhaning kertas ingkang dereng sineratan mugi putra temanten ing mangkiyo gebyur wonten sabedhane bebraninggil gesang ingkang tansah renteng-renteng reruntungan Kang Apindo Tomo Jaya Komoratih. Mbopile sak sampunipun toya salebeting Kendi menika telas mugi kepareng mangke sumangga Bapak Sutresno kali Ibu Kendi menika kinebruk wonten Jerambah kanthi nyebat asmanipun Gusti Kang Maha Agung. Niat kula mboten ateges mecah Kendi parandene dimen mecah pamoring putra temanten sakloron mekaten mangke kerentek niatipun. Yen to kadolo nginipun sesuci Nimas Ayu Rara temanten menika kaya-kaya salah sawijining manudi ingkang kadolo ngrasuk agami Islam. Toya salebeting Kendi kaya-kaya sampun telas Bapak Sutresno kaliyan Kang Ibu Kendi monggo dipun cepeng asta kalih-kalihipun. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mboten ateges mecah Kendi parandene dimen mecah pamoring putra sakloron sakala kinebruk jroning Jerambah para tamu sakala pecah najan to ping 3 bantingan lagi prok gak rasa aja. Nah aku ngono ngisore tak we watu sik. Temanten katon sumringah katon sumunu sumnar cahyanira ingkang samya hamirsani sajak nderek rumaos bingah penggalihipun krana ing mangkiyo mulat sampun nindakaken siram jamas samangke sampun dipun lap Bapak Sutresno mangke anggendong ingkang putra dipun gendong ngantos sak lebetipun tilam sari monggo menika gendong putra ingkang pungkasan krana ingkang putra menika sampun kumawani mancik mring alaming kadewasan tegesipun sampun kumawani gebyur wonten ing samudraning bebrayan ageng mila kagendong wene gak dasi Mas Sutres kaya aku jebulane njaluk wong loro sing gendong. Hati-hati Mas Sutres aja dibretno. Mbok sampun dokap wonten ing korining wis mabusana mangke dipun
Kadya sampun tinarboka warana pinangka dadya lawanging panti busana. Sampun tinarboka warana pinangka dadya lawanging panti busana mangkono Sang Binagus Udin Kurniawan sampun tinata ngira ngeti busana basahan sakmangkiyu sampun miyos kanthi marang abiyantara pringersaning para tamu para lenggah dayung putri pinayungan payung agung samarga-marga kaya-kaya meminta mangersanipun Hyang Mahanasa. Mugi menapa kang dadi karsanipun tansah jinangkung ya jinangkung saking ngersanipun ingkang maha kawasa. Samangke kadya sampun pebeng jroning wisma rinenggi. Sang juru busana daya-daya cecala mring temanten dimen kapara semu andodok. Bot-botipun netepi putra ngabekti sungkem ringresanipun ingkang Rama Ibu keparingipun nggih lumaksana sinambiya lumaksana andodok. Dupi sampun prapta wonten ing ngarsanipun ingkang Rama kaliyan kang Ibu. Rama Ibu ngaturaken sembah kalbu mugi tinam piyo mringarsa pepunden Mami moga handayani kang putra mrih raharja Rama kula ingkang kepareng sowan Rama kula pun Bagus Udin Kurniawan nyuwun tambah donga pangestu Rama ingkang putra menika badhe nindakaken siram jamas Rama nyuwun tambah donga pangestu Ibu kula ingkang kepareng sowan Ibu nyuwun tambah donga pangestu kang putra badhe nindakaken siram jamas mugi kanthi panguwasaning tirta marta mangki sedaya saking Sukerta sedaya saking Sengkala sedaya saking Rubeda sirna nut ilining toya Ibu ngger anakku wong sakloron kang tuhu
becik tur prasaja muga runtut ing salami pepuntone dadya janma kang Eyang. Halo. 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 Para tamu menika putra temanten pun Bagus Udin Kurniawan tasih ngabekti sungkem wonten ngarsanipun eyang-eyangipun Dudiji wonten ngarsanipun Eyang Sastro Wiratmo Bapa Panut Bapa Maimin mangke panjenenganipun Ibu Ngatinah lajeng Bapak Sadi Bey mangke nggih paring donga pangestu mring temanten ngono nek wis lap-lap rai iki sumo apa nangis to jane loh Mas rek brebes ngono rumangsa nek aku ki keringetan ndak kene Ngelanji. Piwelingku sapecak nyelum maku sira hami marga tumuju ing Gusti sing kirana kang peteng gawe sengsara Raka Mas Mugina menika mbok bilih sampun kahayatan mangke Mbak Kartini
Panjenenganipun Mbak Kartini. Nah. Halo. Wes, Bu. Nang ndi, Bu? Wis rasa digundhem rasa ditembangke wong do nangis kabeh. Kartini ndang wis guguk lah menangis. Ndang rene, Mbak. Tak enteni. Rene ora apa-apa, wis rene. Para tamu, sak sampunipun sungkem pringersanipun Mbak Ayu Kartini, mbok pilih sungkem temanten pringrama ibu lan para pinundi menika sampun kahayatan manggihaken yuwana lampahipun Ibu Dewi Margi Sang Binegus Udin Kurniawan menika. Sampun nyat saking sono palenggahan menika panjenenganipun Bapak Dirin Darso Supatmo kaliyan Ibu Ngatemi anggenipun ngemban ingkang putra pun Bagus Udin Kurniawan samangkiyo lumaksana tumujuing sasono tinamtu ya sono siram jamas. Dupi sampun prapta sinawang wonten salebetipun televisi para tamu. Kadulu wonten salebetipun layar kaca. Sampun tinata lenggahipun ingkang putra temanten Bapak Ibu Dirin Jajar Sumanding. Ibu Dewi ingkang pinangka dadya sang pujangga Jawa ya juru busana miwiti lekas pekas yang sedhi siramipun temanten kakung pun Bagus Udin Kurniawan sak sampunipun ingkang pujangga Jawa pinilih ngayahi karya mangkono kawis tinggal jenenganipun Bapak Dirin Darso Supatmo. Netepi dedarmaning tiyang sepuh murih ingkang putra menika gesang nyolinambaran manah ingkang suci manah ingkang resik milo siniran tirta wening ing nyirampur kalian Sekar Tirwarna kang mapan jroning Bokor Kencana mongko wadhahing kembang setaman. Sak sampunipun ingkang Rama mangkono ganti ingkang Mursita mangkono ingkang Ibu pujangga pinilih jenenganipun Eyang Sastra Wiratma kondang kalokanipun juru klenik
ujubing bancaan wilujengan bubak kawah sapanunggale mila umat-umat umak-umi ing lati kaya-kaya matek mantra sakti meminta mring resanting Hyang Widi. Mugi panguwasaning tirta marta mangkono estu-estu sageta berat saking sengkala bocah sukertaning nganggo sedaya ingkang senandang dene binagus Udin Kurniawan Sirna Nut sarta Kerut Nut Ilinting banyu saksampunipun jenenganipun Eyang Sastra Wiratmo keparingipun Bapak Panut lajeng Bapak Maimin mangke Ibu Ngatina Bapak Sadipi Bapak Marjono Ibu Sri Supatemi Mas Mugino Mbak Kartini sedaya semonggo nindakaken karya anu jejibahan panjenengan. Para tamu prolenggah Kakung Putri. Jamasipun ingkang putra temanten Kakung kadya dereng paripurna. Mbupilih mangke sampun kalampahan kani rancak samudayanipun Ibu Dewi mangke cecala kadya ing ayun. Kendi pratala awisi tirta wening kasamaktakaken awit mangke badhe katuruh karsanipun putra temanten Kakung mangke sesuci. Jenenganipun para tamu prolenggah Kakung Putri. Panjenenganipun Bapak Marjono, Ibu Sri Supatemi, panjenenganipun Raka Mas Mugino punapa dening Mbak Ayu Kartini. Saksampunipun jenenganipun Mbak Kartini beliau apa lupa coro siram jamasipun ingkang putra sampun kelampahan kanthi rancak runtut samangke sesuci. Saderengipun sesuci ingkang putra temanten badhe kalulur Kapolres Wadono sawetara
Mobil sak sampunipun kalulur semonggi den bela sekalian tertawa ingkang madal saking Kendi Pratala semonggo Bapak Ibu katuruh toya wening sampun kawis tinggal medal Binagus Udin Kurniawan nindakaken sesuci jembuh kalian agama ingkang wis arinasuk ampun ngantos putus Pak Dirin anggenipun anuruh Kendi menika Bopile mangke sak sampunipun Kendi salebeting ingkang awisi tirta menika sampun telas katuruh mangke Kendi arsa kinepruk jroning jerambah anggenipun sesuci ingkang putra temanten kaya-kaya sampun paripurna Bapak Dirin kaliyan Ibu semonggo kanthi nyebat asmanipun Gusti Allah tek ya kesusu ki mau nyebut asmanipun Gusti babar pisan ngono kok gagil ngepruk arep ngopo to rek kesusu bedang pecah Mas bedang pecah Pak Dirin iki jebule ya kesusunan to sak sampun dipun lap mangke lajeng Bapak Dirin mangke gendong ingkang putra ngantos sing kamar busana monggo Binagus Udin Kurniawan samangke sampun kagendong ingkang rama Ibu ngemban wonten sakwingkingipun kanthi amayungi ingkang putra menika netepi jejering tiyang sepuh gendong putra pungkasan tegesipun ingkang putra menika sampun kumawani mancik mring alaming kadhewasan gebyur wonten sapudrani bebrayan samangke dadi kinanti lebebing jroning tilam sari karsanipun gantos ageman sawetawis ngaturi pirsa Bapak Sutrisno kaliyan Ibu Suli Bapak Sutrisno kaliyan ingkang Ibu Suli kasuwun pinarak wonten ing kamar ingkang putra mangke badhe nindakaken upacara potong rambut utawi pethet rikma yen to sinawang wonten salebetipun televisi lumantar video syuting dian para tamu menika mbok pilih jenenganipun Bapak Sutrisno kaliyan Ibu Suli nindakaken apan upacara pethet rikma sejatosipun menika jejeripun Rama menika pethet rikma ingkang putra menika godhek sisih kanan Dening Ibu menika sejatosipun pethet rikma ingkang putra wonten ing godhek sisih kering. Mugi tansah dadosaken kaweningan wonten ngersanipun para tamu praenggah Kakung Putri. Rambut menika sampun kapethet malah sampun minadyan jupu. Mangke sak sampunipun rikma menika kapethet badhe katanem wonten papan kang jumbuh. Pada trikma sampun kahayatan para tamu samangke wontenipun pamigasing tumpeng robyeng
Saksampunipun tumpeng menika kapigas utawi kapotong lajeng jenenganipun Bapak Ibu badhe nindakaken dulang-dulangan. Dulang ingkang putra kanthi linambaran manah ingkang rena ati ingkang lila. Para tamu pra lenggah Kakung Putri, dulang putra ingkang pungkasan njalipun Bapak Sutrisno kali Ibu mbok bilih sampun. Samangke mbok bilih saksampunipun rekmo pinadahan jobo mangke njalipun Bapak Sutrisno kali Ibu badhe nanem rambut putra kinasih pun Kusuman Ngayura Putri Melia. Tumuju ing wonten sono tinamtu sumangga mangke jumbuh kalian papan ingkang piniji lumaku marang abiyantara wonten ngersanipun para tamu para lenggah Kakung Putri jenenganipun Bapak Sutrisno sekalian. Sampun prapta ingkang sedaya keparenga Bapak Ibu Sutrisno andhodhok kalih-kalihipun sinambya andudah Siti. Saksampunipun Siti kadudah mangkono rambut ingkang putra mangkono katanem. Kerentak niyatipun boten ateges nanem rambut parandene nanem saking Sengkala Sukerta ingkang tansah sinandang dening ingkang putra. Mugi gesangnya ing mangke tansah manggihaken yuwana slamet salami laminyo. Para tamu pra lenggah Kakung Putri, lampah upacara tanem rambut mbok bilih sampun kasembadan ing sambudayanipun. Samangkya lampah upacara ingkang sampun rinakit niki jenenipun Bapak Dirin putra temanten lenggan wonten ing tengah dipun apit-apit ingkang rama Ibu semangga nindakaken potong rambutipun putra kinasih. Ibu kepareng pethet rekmo godhek ingkang putra sisih kiring dene mangke ingkang bapak menika potong rambut ingkang putra godhek sisih kanan. Rekmo winadahan cupu kawis tinggal njalipun Bapak Dirin Darso Supatmo nindakaken ayahan anu jejeripun tiyang sepah. Saksampunipun rekmo kapethet njalipun Bapak Dirin kaliyan kang Ibu semangga pamigasing tumpeng robyong daya-daya kahayatan. Saksampunipun tumpeng robyong kapigas mangkono daya-daya ingkang rama kaliyan Ibu andulang ingkang putra kinasih dulang ingkang putra pungkasan tegesipun ingkang putra menika sampun manjing mring alaming kadewasan
gebyur wontening samudraning bebrayan aging. Upacara dulangan sampun kasembadan. Kepareng mangke tanem rikmo wonten papan ingkang jumbuh. Saderengipun ingkang putra kepareng dipun sayang mring pipi kanan lan kiringipun ingkang rama kaliyan ibu nindakaken sumangga. Menika pratandha putra ingkang ginudang kudang ginadang dadang. Bapa Dirin Darso Supatmo kali ibu sampun humyat ngira lelenggahan arsa tumujing wonten ing sono tinamtu ya sono ingkang jumbuh keparingipun badhe nanem rambut putra kinasih temantene lenggah wis mboten sah kintil Mas. Mantene dikintil-kintil. Dupi sampun prapta ingkang sredya nyuwun Bapak Dirin Darso Supatmo kali ibu sakala andhodhok kalih-kalihipun sinambiya andudah Siti kadudah mangke daya-daya rikma ingkang cinampur kaliyan tirta wening kaliyan Sekar Triwarna menika katuruh kaasokaken daya-daya kapendhem kretek niatipun menika mboten ateges mendhem rambut parandene estunipun Bapak Dirin Darso Supatmo menika mendhem saking Sengkala, saking Rubeda, saking Sukerto ingkang senandang dening putra. Tudadipun gesangnya ingkang putra mangke tansah juwana salami laminyo. Mekaten pralambangipun. Saking pertamu mbok pilih sak sampunipun menika mbok pilih mangke tasih lampahan upacara sadyan dawet. Kakang Mbak Yu, adik-adik anak-anak monggo yen to kepengin ngraosaken dawet ayu enggalo beto gelas kalian arto cekap pecahan gendeng. Dawetipun Ibu Ngatmi menika dawet ayu. Sok sinteno ingkang ngraosaken dawet ayu menika menawi piyantunipun sampun sepuh nggadahi putra wis mancik dewasa. Mangke bakal enggal katularan mantu kaya panjenenganipun Bapak Dirin sekalian. Kalamun to ingkang ngunjuk dawet ayu menika piyantun lemu mangke dadi kuru. Yen to sing ngunjuk dawet ayu mau piyayine kuru mengko bisa dadi lemu. Yen ora percaya praktekno dhewe mundhuta dawet ayu. Yen kok ngapusi piye to? Iki tenanan are. Direwangi kentar-kentur kaya niku apus-apus are. Yen to prawan ngunjuk dawet ayu dawete Ibu Ngatmi. Tenan mengko ndang Apolo Krama kaya mantene dina sore iki. Yen to duda ya ndang entuk rondo, yen to rondo ya ndang entuk duda. Yen to anak-anak mengko yen to ngombe dawet ayu ki ndang cepet gedhe. Nek gak percaya pokoke praktekno.
Menika para tamu, wujudipun pasar Krempyeng sampun kaos tinggal. Ketinggal dodok kemroyok ngadeg gembrejek kepingin enggal weruh kaya ngapa wujud dawet ayu menika. Nah, Mbah Marjono, Mbah, ndi dereng mantu to? Enggak, ndang ngersake dawet ayu, ndang mundhut. Engko selak gauman lho. Oh teng mburi to. Lah ya tak kira sing ngendi wonge ngono. Lah engko nek meteng pindang bayi. Nek meteng bayi arek. Nah. Kula matur menika pasar Krempyeng awit menapa pasar menika namung sak krempyengan. Tegesipun menika namung sekedap menika mangke sampun rampung ngeten. Para tamu pro lenggah Kakung Putri. Iki Pak Dirin ben tawa dhewe ngono apike iki. Meke tak gone rono. Pak Dirin ben tawa dhewe. Ayo, kulino. Sik. Pak Dirin kene tawa dhewe ayo. Dawet ayu, dawet ayu. Ayo, dawet ayu Mbak Ayu. Mas, monggo kula aturi tumbas mriki. Kantun sekedhik lho dawet ayu. Monggo, monggo. Wah, seger weh, dasare panase banter. Sumuk ngombe dawet ayu seger. Monggo, monggo. Wah. Jan pintere ra umum sing tawa. Seneng. Bunga temi ya seneng. Pratandha seneng menapa? Guyu. Kaya kratideng. Nggih, para tamu, mbok beli mekaten menika upacara sadyan dawet menika sampun katindakaken kanthi rancak runtut rahayu ingkang sarwi ginayu. Mbok bilih menika lampah upacara siram lan jamasipun ingkang putra temanten menika meh sampun paripurna. Menawi to mangke sadyan dawet menika sampun rampung. Nah, dawet para tamu menika pralambangipun ing benjang-enjang menika Bapak Dirin menika badhe kemruwet karana rinawuan tamu ingkang raumum akeh ngaten. Pindhane kaya dawet menika. Nah. Ya. Pak Dirin, nek utang gak didit utang ngene entuk apa ora? Gak entuk kudu los-losan iki. Nyoh dawet nyoh dhuwit ngono to karepe iki. Nggih. Bayan leh tuku pira yan ki mang. Ngodak tek yo mak les. Selawe teh mak les. Ben rada kuru. Dasare hawane sumuk kaya ngene ngombe dawet ra kesegeren ger kok. Lah iya. Ingkang wonten ngajingan ngalih pun sumingkir mangke mundak disirati Pak Lurah. Mpun. Wah, lurah gaul apa-apa mendhet dhewe. Ora sabar sing lek ngedoli mek dhewe aku. Lah nggih. Oh, kaya le dodol bakso ning Jaban Rangkah ya. Para tamu beroleh Kakung Putri, mbok beli mekaten kala wau anggenipun Bapak Dirin sak keluarga sadyan dawet mbok beli sampun paripurna, mbok beli mangke sak sampunipun dugi ing dalem mangke badhe pun etang gunggung wilanipun pinten arta ingkang kinempal. Lajeng mangke dipun paringaken dhumateng putra karsanipun kagem sangu gesangira wonten ing alaming madya. Bapak Dirin mangke manggul angkringipun merga sampun kundur saking pasar Krempyeng. Kagem dokumen kemawon semangga.
Nah, wis kaya bakule mie ayam, kaya bakule sate, kaya bakule bakso. Persis. Alah, alah ya rada kaku sithik jekane nek ora tau mikul jek ayoan. Inggih, saking pertama prolegah kagem putri, mbok beli mekaten kala wau lampah upacara siram jamasipun putra temanten sakloron samangke sampun paripurna mangke Bapak Dirin Darso Supatmo badhe tumuju ing wontening sasana busana semonggo mangke arto ingkang sampun kinempal menika mangke kawitang pinten wilanganipun lajeng kaparingaken dhumateng Kang Putra karsanipun mangke kangge sangu gesang nyong ingkang putra nggih sareng-sareng ngebyur wonten ing sambudrane bebreneking. Para majiwasana lampah upacara siram jamasipun ingkang putra temanten sampun kalampahan kanthi rancak runtut nirbi nirsansaya malah kapara sampun boten wonten ingkang karempit. Wong ajeng kula sampun matur bilih pratandha cara paripurna kalamunta lampah upacara menika sedaya sampun kahayatan ing samudayanipun. Pratandha samangke sampun bebing jroning wisma pawiwahan menika mratandani mangke wiwahan wonten ing sonten menika sampun hamungkasi kardi. Dene kula pribadi ingkang kepareng ngaturaken rantaman titi laksana wonten ing sonten menika kirang nuju prana samudayanipun kula nyuwun pangapunten roning mlinju mbok sampun sayah kepareng kula nyuwun ngasuh sugeng pinanggihan ing benjang-enjang emadyan suka lampah upacara wisudan dawuh ing sirat mojo temanten sarimbit panutup ngatur bila taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun.